sampun nate melebut kantor polisi. Betok KTP mboten sampean. Lho. Oke bro, sudah ready. Kale Pak Kasiran. Nggih. Pak siapa Pak? Pak Imo. Ngawur ae. Pak sinten? Pak Parto. Pak Parto. Cah, diajar. Pak Rara kewanan. Lah yo, kok iso yo disikat ngono. Nah, kita cari di guys. Yes, bapaknya nanti kita bakalan cari kertas kado. Bapaknya kasih kertas kado soalnya. Terus dikei lakban, di lakban prador? Lakban, lakban ya? Lakban ya? Kamu wangi lho di bulu-bulu wangi lho? Iya lah. Mana pernah duwe sak diri? Sak tuh gusuh sama lho. Gak bisa. Lagu ngarit lagi. Katanya pelara jadi dibrungkus lho. Dibrungkus. Terus dipendem ke covid ya lho. WC no. Oh, jenengan ileng-ileng saya. Oh, kencang. Pengencang? Lakban, gede lakban, boten. Laban, satian beton. Satian beton. Satian itu beton. Beton yang pun beton apa? Pak, sotem pak, aidor bayar. Bon pak, beton enten. Eh, toko anu bisa berapa? Tiga hektar tu. Ya orang pas masih sana ya. Ya berapa tekok kono? Guys, kata ni saya guys. 170. Jadi bawa mana? Orang siapa? Pecah macam mana? Orang-orang beton. Iki kan ning mburi. Enggak boleh bingung ibu itu. Yo. Anjay wong. Wes, Pak. Bosan dolanan HP ae, pecat ki. Alah, sikil wayahe mergawe, wayahe mergawe malah dolanan HP. Dene apa? Eto endos. Apa itu endos? Wes. Aku kok krisen ya. Kayak kita yo. Saya kedap jadi. Wong itu salah ngitung. Kurang no selawe sepe. Ojo lawe. 175 ya. Iki sapa te cendek iki sapa apa iki? Sapa sentak iki dene. Wes, pasane Pak. Bayi sadian guys, bayi lagi petuk bayi nih juga mengisah orang mbak tekoknya todong pinara mbak, tarik pinara oh ini sadian apa ini bayi guys ini telo ya dor lo telo telo legum datang ini ya lenggar ya mbak, lenggar ya ada yang mau kan ini lo kenapa asli putih lo, manggung manggung sampun nate melebut kantor polisi. Betok KTP mboten sampean. Lho, aja nguyu, Mbah. Yo gak tau le. Ora mboten. Nek ditekoni yo tau. Oh, nek di betok teng Blora dereng nate iki. Nggih, dereng. Iki napa le? Betok KTP. Lah niku mboten gadah KTP sampean. Yo gadah to iki. Gadah, saes to. Nggih. Ayo neng Blora, Mbah. Ya ndak apa apa lah, Nang. Lel. Piro Mbah kacange, Mbah? 2000-an. Ojo. Iki ngene anake preman dipaten ngene, tenan. Iki kok. Ya, Nang. Iki ado, Dok. Kita kok gawe gitu. Oh, iya. Erah. Pinteran. Pinteran iki dulu lho. Pateman. Lah ra yo paten iki kok mangar iki. Telo, telo apa lele? Masa gak arah mbak? Gak arah ini baik, cuma marahin telo let mbak? Ucah kok cipidung telanya telu, kacangnya telu, nak cukup lagi
Sebulan. Sebulan. Nek bisa di apa ditebas kabeh pinten? Nek dibetok kabeh pinten iki? Yo kok karek ngitung oleh. Ya ditung dong. Ditung, Mbak. Tenanan roga. Iya. Ketenanan pora iya, Mbak. Sarinjinge sak sayote. Sayote aja kabeh. Kok tuku neh. Kabeh tapi jeneng tak gone blur. Kabeh tak gone blur. Iki kertas generasi tanda yo pas. Lho loro. Lah iya. Nek ketana, ora tak nyang iki. Yo. Kowe ora sah hiter, Mbak. Kabeh. Tak tuku kabeh tak gone bloro. Aja le, terlata. Lho degangane tuku kok kok. Degangane piye? Eh, degang aja gone bloro ento. Lah iya, Mbak. Wis ditok. Hitung, Mbak. Iku sebelah ini. Iya. Nggih. Ya kabeh. Kabeh. Tenan pegak. Ndak, Pak, sote kenapa? Agar ora tenan widoni, Mbak. Oke, Mbak, sak dina lenggah, lenggah. Oh, lenggah, ngeten. Kali Mbak Sintan. Mbak Simas. Siapa? Mbak Simas. Godongnya kok garing-garing ya, Mbak? Ya, ini. Jadi apa ada negara itu? Eh, godokin teh di paling mampu. Yang bluro apa yang bluro? Apa? Mungkin di paling mam. Iya, aku yang sini yang mam. Mam gak? Yang bluro apa? Kalau itu, itu piye sih? Jadi, lagi di luar sana. Oke, halo, mama, lima, enam, tujuh, walu, sana. Oh, iya ada di sini. Terima kasih, Pak. Sepuluh. Sepuluh. Ini jenengan, Pak. Saya Nah, asal ya ketah asal ge. Nah, ge untuk akeh lali. Moten ge. Lah nek sekedhik.
Hari-hari ini Pak Rara jadi dek biar digawe sundukan ringan. Pan kiri iyo. Pan itu dasmu, keterok kali kok. Buatan. Hari ini digawe sundukan ringan apa? Kiri mandor. Nah ini hari-hari ini biar orang pakar kiri bu. Pakar celeng. Kita langsung kita anu nih kita guys ya. Soalnya dua WT untuk lakukan cedak apa macam. Media ada di sini, nanti langsung kita bawa nih gini Mas Surya. Siapa tiga PM? Bukan licin pun no. Iya. Tak nocok. Ben nocok imandur. Sohwen. Kami ngisor pak. Niki kono. Sore. Isorannya lo lah. Yo, tenda. Nek lu urung se. Wes ki ngene ae. Wes buka. Ki jane sitok nggo ngisor dhewe. Ki mriki ya siji. Ada jupen licin. Bon niku mboten apa Pak, pesane lincip. Menyokrok tiyang sing ulang tahun. Ki kirimane karo bapake, guys. Sama iki men en mamane ning jopo ya bingung golek kunting golek apa. Karwane. Ning kene ae. Ngandape nggih. Nggih, ngandape Pak. Bokong nih. Bokong. Balik. Ready? Kacangnya kita bagiannya ya? Iya. Bagiannya apa di warna Surya? Bagiannya. Bagiannya ya, kalau kita malah radian bagiannya. Bagiannya wawang wawang guys. Wes, bukan pak, betul apa nih? Nyokrok Suryo Kejagung gini baik dong guys. Yes yo, ready ya? Ready. Pon beten apa pak? Ini kita tetap pecah nanti. Iya. Tetap kan duri lah pak. Saya guys. Pon, terima kasih pak ya. Saman. Yeah. Terima kasih Pak G. Yeah. Terima kasih. Selamat. Terus nonton. Terus nonton. Nice. Si.
Iki jane kenapa to ya? Wes. Ayo, wes. Wes yo. Wes. Alep lele. Kene nyekeli sapi pok lah iki malah. Wes aman wene kono ya. Aman, Guys. Aman, ayo lanjut. Bakaran iki. Alah, ora tak becak. Biasa kono ya. Lele, sahabat pena saleh kita. Ora enak iki. Iki lek es ra apa-apa ngerti bengkek ya padha moro. Sret. Cis. Apa ki? Kiu kiu. Nanti kei. Wah, enak, Pak. Iki lho. Kok gelem ora? Kacang, Pak, kacang. Purun kacang. Sing kacang sing ndi, Mang? Kacang, Guys. Iki kacang. Udah, Pak. Kacang. Mangga. Ya, Bu. Enggak, enggak. Kalau dor le pada sodok, Dor. Halo. Ben. Dene iki yo pertaruhan e. Lah yo kayak ono. Ele pada sodok lagi tenan, Guys. Guys, iki cok wakil rambut kayak ono. Cok Sing iki lho, Pak. Aduh, opo? Sing kono kan lho. Kono ya ayo ada GKI. Kayak lagi pertarungan ada GKI. Aja. Ora kong. Wah, kayak meneh Pak, ora mikir liyane kowe iki. Liyane cok e. Ya ora. Lah ngono lho, kok liyane dikeki ben omah. Dadi jaluk kabeh. Aja, ayo lanjut. Dikeki. Kacang. Kacang. Angel kis kene, kis angel. Kacang kayak isi jinan apa? Iya. Siji. Kacang pak, bagi pak. Kacang niku. Kita niku. Wes telu. Wes. Terus sih. Ya wes. Gunas sebenarnya uman. Kita coba pakai. Tiga. Dibagi. Ya kok. Oke, sama-sama. Buka. Ale, kacang lek, kacang godok. Kacang godok ya sate. Kacang godok lek, kacang godok. Ayo deh, kacang deh. Ini le. Yang mana? Umbrong le. Umbrong ini ya orang kato. Betul apa? Bon, kesane. Kacang. Kacang deh, sampai deh. Wes, Pak. Sego jagung ini kok gelem ora? Sego jagung purun. Sego jagung, ini mana ya? Halo, metene iki jagunge. Halo, ke jagunge, Pak. Sirolu. Sami-sami, monggo, Pak. Wong sing rada stres iki ndi, Pak? Urung rene. Jonggeng pon nek no. Preman jendhe iki. Iya. Teker pura. Wo, engko tak nek tak dono. Masa iya. Dum. Kacang. Mbak. Kacang, Mbak. Oke, dum. Dum, Mbak. Nggih, sami. Ayo. Iki lho. Iki amin. Wah, angel men bu tutupan iki. Ses. Wis guys, iki cedak dilungkas saya ingin Mas Suro ngarep ae. Aduh. Parkir sih. Oleh surya apa? Oleh, aku wis WA. Wong kada pelanggan e. Iya, Bro, ayo. Nanti nih anu kita masuk aja. Tuh, buka nih. Keren. Kayak Mas Suryo ya, Mas. Sedot. Hei, mau kesini temu Mas Suryo Pak. Sudah apa lah ya? Ini anjar mau masuk, Guys. Saya ngacung ini udah. Iya. Bisa sih ngapain, Pak.
Wis ngapa? Ha. Iso. Viral totalan. Lah anger ora gelem nyekeli kowe. Kok iso menen. Aduh dangkrik lele. Kuku-kuku coplok neh. Aduh. Belum matamu no, tuwek. Masuk kowe yo. Aduh. Lah piye lah? Lho opo-opo kesandung. Coplok nang mari eh, Pon. Aduh. Lantang meneh lah gaji. Lah ki kok aku pokoknya keling ngene ae. Ketuwek salah terus kon mulai yo. Lah kowe jenguk kono ki. Wis ana kono ae sik iki kita di Masuro. Terpedor. Kowe jenguk sing penak kok kok wong telongso nang jero. Yo yo. Wis entar di Masuro sik guys. Terpedor.